Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan, rahmat, hidayat, berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Wicaksana, mugi tansah kasarira kita sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, Bapak saha Ibu guru, para juri ingkang linuhung derajatipun, saha kanca-kanca sedaya ingkang tansah kula tresnani. Sepisan kula aturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sang Hyang Widi Kang Maha Kuwasa. Amargi kanthi sih rahmatipun kita tasih pinaringan nugraha kasembadan saha wilujeng. Saengga saged makempal sesarengan wonten ing papan punika kanthi rahayu liring sambikala. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing wedal samangke kula pun Ervano Haidarah Mayanto badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan. Sumpah Pemuda minangka candra sengkala persatuan bangsa. Para kadang muda taruna ingkang cinaket ing manah. Satunggaling prastawa agung nglantaraken bangsa Indonesia tumuju dumateng pepadang. Wonten ing 28 Oktober 1928. Nalika semana para nom-noman ingkang cetha kayektinipun dados kegeden bangsa sami ngleraken ikrar suci ingkang lajeng sinebut Sumpah Pemuda. Tembung suci punika kaperang ingkang angka setunggal ngakeni lan ngluhuraken tanah air tunggal, tanah air Indonesia. Saklajengipun ngakeni lan junjung bangsa tunggal, bangsa Indonesia. Ingkang angka pungkasan ngurmati, ngugemi saha ngginakaken basa persatuan, basa Indonesia. Ikrar punika ngemu makna agung. Kados unen-unen Jawa, rukun agawe santosa, trah agawe bubrah. Kanthi guyub lan nyawiji, bangsa punika saged kiyat lan jumeneng agung. Nanging kosok wangsulipun saged remuk ambruk tanpa pamrih menawi tansah padudon. Semangat Sumpah Pemuda dados pepadang, kadya lintang sumunar ing peteng. Minangka panjurung dumateng kamardikan bangsa Indonesia taun 1945. Sumpah Pemuda sanes namung sajarah kang kinucap. Nanging pepeling, pepadang, saha piwulang kang kedah dipunugemi. Kados unen-unen jer Basuki mawa Beya. Sedaya gegayuhan luhung mesti mbutuhaken perjuangan saha pangorbanan. Pramila saking menika generasi muda kedah tansah ngudi kawruh kanthi sregep. Nguri-uri kabudayan bangsa, jaga kerukunan lan tansah ngajeni basa persatuan Indonesia tanpa nilar basa daerah minangka pusaka adiluhung. Para rawuh ingkang kula ajeni, Sumpah Pemuda sampun nyawiji manah ing bangsa punika. Minangka warisan saking para leluhur kang kedah dipunlestarikake. Awit tanpa panjurung punika, bangsa kita
mbok bilih mboten saged nggayuh kamardikan saha kamulyan. Kita minangka putra wayah bangsa wajib ngugemi lan nerusaken semangat punika kanthi tekad kang mantap supaya bangsa Indonesia tansah jumeneng dados nagara ingkang mulya, tentrem, karta, saha raharja. Nuwun dumateng para rawuh sami kakung Sumawana putri ingkang dahat winantu pakurmatan. Mekaten sesorah ingkang saged kula aturaken. Mbok bilih wonten kiranging atur mawantu-wantu, kula nyuwun samodra pangaksama. Mugi Gusti tansah maringi pepadang, nugraha saha kawilujengan dumateng bangsa kita. Supaya saged nglestarikake semangat Sumpah Pemuda minangka pondasi persatuan lan kemajuan nagari. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.